Apa itu? Wow. Wow. Bapak Ibu. Iki panjenengan dagelan apa mboten? Iki Ngono. matamu. Iki wae dagelan nggih. Kok grebetan lucu nggih. Tetep guyu nggih. Guyu guyu. Guyu dhewe. Jebrong, wah, porong iki. Ses terus. Karepku takon guyu. Mergo kan kok karek-kerene to. Adewe kan Rindy Safira wis dis. Awan mau adewe wis powerful. Lah iki wancine kok adewe iki palerman ya dagelan. Lah mos aku ngomong sithik-sithik mengke guyu nggih, gak. Asu. Nek ngomong dhewe. Iki lho aimu. Lha sitok lho gentenan wong dadi wong boyo sing sabar. Sabar piye? Sabar pokoke ngeruh dhewe kok. Terus dhewe nyapa gawe? Alah. Gawe nyapa? Loh, bapak anu lho sapa? Gamri. Lah kok Damri. Sapa man? Martabak. Martabak golmu kuwi kok iso. Sapa man? Mar. Sinten? Nar. Anu ngapunten rada budet. Narwi. Surat Memi. Narwi, nggih. Heeh. Wonge sik sibuk. Sing sibuk. Ya masukku ki mau kan mak lung mbok menawa dhewe langsung des langsung lung. Enggak karemu mang suwatu tok pone. Iki kok nganti bedah iki lho. Tak bawang terpil. Iya. Pak wonge kelon-kelon. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kurang banter nang salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono sedherek ilang dosamu Bapak Ibu. Jawab salam. Nggih matur sembah nuwun tansih mirsani Riak Harimau Tenggara. Tentunya di rumahnya Bapak Narwi. nggih. Kalian Ibu Wi. Widya. Lydia. Indah. Ojo nesu-nesu wong wis. Ibu. Nggih sakmenika Ibu ngoten. Nggih. Kadang keluarganipun Bapak Tamrin. Terus kuwi juga lah anu. Aku anggere orang Kok iso? Narwi lali ngene iki lho. Bapak Narwi. Bapak Narwi ingkang kula hormati kadang sedulur-seduluripun Bapak Namri Narwi kalian ingkang sampun bertugas Bapak Babinsa, Bapak Kantikmas matur sembah nuwun sampun rawuh. Sahanipun peladene nggo rantang wis lebih. Iki ngono ditengah kene iki atalanipun tedak sinten. Tedak sinten nang dhewe awan mau urung ndongakne. Lah iya Kesusum laku didongakne sop muga-muga acara tedak sinten iki kagem Mas Muhammad Rizky Firmansyah muga-muga dados putra lanang kok. lanang wis trene. Yo genah to jenenge Rizky mesti lanang to. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Mugi-mugi berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Mugi-mugi berguna bagi nusa dan bangsa. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Betul. Gunane tungkap bangsa lan negara. Muga-muga sedaya pinaringan selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Ini iki piro bayar lamune lente. Ya kowe kok jenenge apa kok? Terus sone. Sudah turun. Oh, domong isek sibuk kok iso. Lah, tasih sibuk. Nggih. Kok pikir tekan sempurna. Lah aku ngenteni kono bae wira-wira. Lha wong raya sing ngurusi Mbak Kaemang kok sik nurokne lho. Siap. Iya, Bos. Oke. Jungkir balik.
Jungkir balik. Kopon pojok kono, pojok kono. Nyeleng sih, nyeleng. Lah wong aku jungkir balik wong iki mlebu. Yo ora ero padha ae. Ya roh wong ning kono kok iso. Kae lo. Kae lo. Yo, jungkir balik. Jungkir balik. Deng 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 deng. Nyeleng. Yo. Wis rasa mikir kata bedah. Lu dondone kok. Iki kulinane jam 09.00 apa setengah peteng dedet. Nek wong kuwi. Yo kesel wong mas saya. Alah, bapak naruh iki pengertian kok. Pengertian apa? Alah, kowe penting satu bolak balik. Kowe nek wong metu aja leran. Terus, pokoke kowe nek panar wis metu. Ora ono. Masuk ke situ jam. Alah, ora apa-apa sok. Demi Pak Narwi. Aku tak nek kene aku mengamati Pak Narwi. Kowe sing bolak balik. Nek Narwi metu tak kode. Pak, aja suwi-suwi woi. Gang metu. Rasulullah. Yo. Cekelan dos, cekelan dos. Kowe teko kene nyapu bablas rono. Pindah. Kowe kene teko kene meneng ngodo rono nek. Pasang balik. Loh. Untung aku gendeng nek kono. Biasa ya. Biasa to to. Aku memang tak sapu ini. Loh, aku kaget yo ngene. Ya maaf. Aku lagi di sini nih. Itu di sini loh. Aduh, bagus.
Aduh gue jati. Yo. Ini dikeras-keras sopan. Lah yo. Ate. Biasanya sekarangnya ngobrol kampung dia langsung wah. Biasanya begini. Bisa blok barang. Yo. Kalau genti. Aku nah. Gede aku. Yo no, masa aku bosok lele. Cik, mohon maaf Bu ya, aku dengan nanti dulu lah. Adewe sudah balik. Terus wayai adewe. Oh, tangkepnya nggak? Marono. Terus, nyawa. Nah, nggak mah. Ada. Oke. Iki ngono rompi, Bu, dudu kotang. Sama kota. Duwe lho. Ya awak. Kotangnya nyamper nih belum. Duwe lho. Iki rompi dudu kotang, Bu. Berarti nek buke kuwi sak mene. Nek mau masak ngono. Balik. Iya. Nah, bener. Udah lah. Tuh. Wes siapa, Mas? Jan. Luar biasa. Semangat. Ngerti nono, bendina dhewe mantul urung keporo 150. Aku kumat keboro tandur ae. Ayo. Laya mono. Wedi. Bose wedi, Dos. Ora sopan, Pak Dong. Oh jenenge karek warna ndelok duit, lah kaya mak dicokot. Sing mungkin piye, Dos? Aku biasanya nek arep oleh saweran ngono kuwi lho nek duko. Sayang, Heeh. duitnya. Tak dicaplok. Oh, gitu. Tidak ngapa jenengan. Aku ya wedi kok nyokot buke masamu. Mulai ra ya dibacok Pak Narwi ya. Sayang, Ya. kan jarum sayang toh. Ora sedo kayang. Mlayu kok. Bolak-balik aku kesel. Biasa kan Ya. toh. Biasa, Dos. Paisa kementak biasa. Ya. Nah.
Salim dhisik. Nah, salim dhisik. Ya. Hei. Salim karo bose kakung. He. Boten pareng. Anu, dono tunggal. Nggih, mboten napa-napa anu wae di padha ngoni-ngoni mawon kula. Jan yo ngene iki lho, Pak Narwi iki artine nar kuwi apa? Bersinar. Kuwi ngowahi rezekani. Yo wi guna. Kuwi guna. Contone garangan ini disawer kabeh disawer. Awet mau wis tak pikir ngene, duit kok ora enteke. Lho kowe ora ero. Nang buri to. Duwite. Duit to. Nek karung. Ora nek karung. Endi? Bagasi. Tenang. Ya pamongko Pak Narwi. Nah, iki Terus, Sob? Dicungake ae. Nggih. Kagem Pak Narwi mugi-mugi sak bibaripun acarane sak menika. Mugi-mugi turah rezekine blawang. Amin. Banyu mili. Amin. Syukur-syukur saged lunga teng Mekah. Amin. Sampun. Alhamdulillah sampun. Nggih, kemeki. Ora teko aku. Ora sampun haji. Ora hindaren. Umroh, tasih umroh. Nggih. Maratuaku malah hajinya. Tonyo Mas. Pokoke didongane ya keluarganipun Bapak Narwi. Aku nih tambah ini muda lu enak kalau nek doang tenan. Muga-muga rezekine tambah turah-turah. Nggih, kagem Pak Narwi mugi-mugi rezekinipun barokah. Amin. Hingga ditambahi momongan. Amin. Salah iku tambah momongan. Bukan itu tambah momongan. Napa gini? Momongan sampeyan momongan lho. Lah menawa Cuk, dalam ora kok bagi. lagi tas 20.000 anyake. Delok bagian malah wolo bacot. Pokoknya intine pokoknya mugi-mugi keluarganipun Bapak Narwi diparingi seger waras, murah rezeki, muga-muga uripe mulya, Adem ayem tentrem. adem ayem tentrem. Aja anak-anak ya. Sampeyan eling-eling aku min 100.000. Hei, Nggih, matur kagem Bapak Narwi tetep 20. Cuk, menmo oke. Nyawar pokoknya 20 tak menit. Oke, baik. Nggih, karena semua kan satu tim, ada pemusik, ada penari. Ada permusik, ada penari. Tah, Aduh, melorat ya. 10.000. Iki kok ratusan. Ratusan anyar. Atamu 10.000 won. Nggih, sak pramila saking keluarga mugi-mugi dados ingkang keluarga ing sabar barokah. Cuk, saya dek Kara ewon mengko nek mampir res area aja lali nggih nguyuh. Nggih. Pramila saking kula 50 tailing-eling min Waduh Rono. Panawi. Manawi sapa? Nggih, mugi-mugi jenengan pinaringan rezeki lancar. Amin. Usahanipun laris manis, terpercaya, tetap menjadi contoh teladan Bapak yang baik serta menjadi pimpinan yang amanah, terpercaya. 1.000 toh. Nggih. Cok, matur sembah nuwun. Nggih. Pecah apa utuh, Cuk? Mangemunan. Oh piye? Ocane rene. Ning kono ben mlebu TV, ning kono. Emang. Wis genep 50 tok won. Tak lebokne ning TV. Genep 50 tok. Urung. Wis, acting. Pak, sampun. Sampun. Jan luar biasa. Pun jenengan istirahat. Wis. Jan, Pun matur sembah nuwun. Jan. Nggih, pun jelas. Sam. Dadolan saweran. Nggih purun mawon tapi kula ngene iki sungkan. Mboten. Ayo toh. Ayo.